Mboten wonten malih. Kajawi menika wonten salah setunggaling titah. Mboten sanes kajan namung keng wayah paduka piyambak. Pun Gatotkaca ingkang wedal dinten menika tetapi yoga brata utawi tapa brata wonten sapucaking gunung Jamurdipa. Laminipun sampun mendungkap sekawan dasa dinten sekawan dasa hari. Menika adi goreng dadosaken tuk sumbering gara-gara. Lajeng Gatotkaca tapa wonten sukuning ukir Jamurdipa menika nggadahi panyuwun menapa Kakang? Menawi boten kelentu panyuwunipun pun Gatotkaca menika badhe unjuk rasa tegesipun badhe nagih berjanji dhateng Paduka Adi Guru. Sabab menapa dok nalika Gatotkaca tasih jabang tetuka tasih alit sampun atipun Paduka dadosaken jagoning dewa ngirnaken Alendra inggih inggih menika pun Prabu Kala Pratana kayan pun Patih Sekipu. Sareng Prabu Kala Pratana Patih Sekipu sawadyabanipun sampun pejah dening tanganipun pun Gatotkaca Paduka paring dawuh nggih. Gatotkaca tetutuka besok menawa tumeka wayaning mangsa kala yen wis akeh dewasa jeneng kita bakal tak kepyakake dadi ratu ning Selakanda Warubinangun lan menika. Menapa Paduka menika mboten kemutan Adi Guru. Lho, mangke rumiyin Kakang. Menika jaman menapa kula sampun kelipyan, kula mboten ngrumaosi bilih kula. Ndawaken berjanjian kayan pun Gatotkaca mekaten. Lah, kok ngono iki selali iki tos pundi menika Adi Guru, Adi Guru. Lah wong kula kemawon kemutan kok Paduka mboten kemutan. Paduka mun sampun dipun paring dawuh, paring berjanjian kayan pun Gatotkaca nggih. Rene sira bisa ndenakake Nalendra nggih si Prabu Kala Pratana Patih Sekipu besok nek wis tekaning dewasa tak dadekake ratu ning Selakanda Warubinangun. Lajeng niku simpen ngedos pundi Adi Guru, Adi wah. Bola-bali wong tuwa akeh melaleni ora. Mboten Kakang badhe menapa kula mboten kemutan menika jaman sampun pinten warsa laminipun. Menawi saking pitanganku kirang langkung sampun 2 dasa warsi utawi 2 dasa taun. Kok Paduka menika mboten kemutan dos dalah pergenjong pragenjong. Pak Bong. Ada soto jenenge Robyong. Rambut dawa jenenge Gondrong, untung tek jenenge Ompong. Wah, wong di bojo moblong-moblong tinggal jagok mah dikeloni wong as kurang ajan kula Adi Guru, Adi Guru. Langka basa kemrobyong mung gane beton nika dos pundi Adi Guru. Paduka menika sampun janji mongko Paduka menika dewa. Dewa menika tinulak dhateng sedaya para titah. Tinulak tinlodo kangge tepo tuladha dhateng para titah kok Paduka dewane njut akeh lali niku dos pundi menika Adi Guru. Sak menika mekaten Kakang rening Paduka menika tasih kemutan mbok nggih cobi kepareng kula aturi njaraken duk nalika lampahan 2 dasa taun ing sampun kepengker menapa estu kula menika paring dawuh nibakaken upata dhateng pun Gatotkaca. Menengaken cobi kula aturi piksaen menika. Bumi konjang kanjeng langit kelap-kelap katon lirik kinjanging alut risang mawe gandrung sabarang gadul ukir nyomoyak mayek Paduka Adi Guru mirsani